Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ali wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ila hadrati man hadra fi hadzal majlis. Allahumma hdina ila sabilir rasad waqti hajatina min hawaijid dunya wal akhirah. Lana walahumul Fatihah. Alhamdulillah. Inna Allaha malaikatahu yusholluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu ala nabi Muhammad. Allahumma sholli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bil kurabu wa tuqada bil hawaiju wa tunalu birrohaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal biwajil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasi wa nafasim biadadin kulli ma'lumin lak. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Abah dan Bunda kemarin pagi baru pulang dari umroh. Dan jamaah yang mendapatkan hadiah umroh beserta para tahfidz yang ada semaan setiap malam Minggu Pahing kemarin juga baru sampai Madinah. Jadi yang undian-undian itu yang periode wingi sudah berangkat, totalnya 25 orang. Mudah-mudahan yang ke depan jatahin jenengan. Jadi tahun ini alhamdulillah kita sudah memberangkatkan 3 guru ngaji Demak sing viral niko, 15 guru ngajine Abah di Lampung, tambah kemarin 25. Berarti sampai bulan Oktober yang sudah kita berangkatkan umroh sebanyak 43 orang. Alhamdulillah. Pokoknya jenengan melu seneng rin. La atine seneng mesti kalih Allah ditimbali. La ora ditimbali mangkat kaji minimal umroh. Sing mesti Israel. Nah, gara-gara itu Bapak Ibu, saya banyak dapat DM. Nopo to Gus rahasiane sugih niku nopo? Piye carane supaya sugih? Kok ketoke kok gampang banget Gus Miftah niku mbudalke umroh tiyang niku carane pripun? Nah, mengke sebelum Pak Yai Mim samping kanan saya ini, tepuk tangan untuk Yai Mim beserta istrinya, Gurus. Kula aturi riyin niki rahasia sugih ala Kanjeng Nabi. Muga-muga kabeh sugih. Saya sendiri itu nggak ngerti kok tahu-tahu yang berangkat umroh sudah 43 orang. Kula mboten ngerti. Kula pikir mung piro. Ternyata sudah 43 orang tahun ini tok. Tahun kemarin 30 orang. Muga-muga Sampai so iso 1.000 orang kan lumayan dan. Nah, kita nggak pernah tahu. Duitnya saka ngendi, wong kula ya ora tau mikir kok. Lah, kula mawon sing nglakoni ra tau mikir, jenengan sing rakoni, sing ora nglakoni malah melu mikir. Niku sak ala-alane wong niku ora duwe melu mikir. Suwang angel niku. Kayak kok mobile anyar, regane piro, pajeke piro, lak kredit sebulan angsurane piro, lak bane mbledos gantine piro. Niku. Iku piye jan niku? Ora duwe melu mikir. Padha karo tanggane bojone ayu umpamane. Wong kok bojone ayune kaya ngono, gek bentuke bokonge gedhe. Kayak skincare piro, dandane entek piro, ragate bulane entek piro. Lah, wong bojone elek kok ngrasani wong sing bojone ayu. Wong ya teko niku. Wonten dawuh saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Tirmidzi dan Ahmad. Innamad dunya li arba'ati nafarin. Sesungguhnya dunia itu Allah berikan kepada empat macam golongan. Dunia itu diberikan kepada empat golongan. Berapa, Bapak Ibu? Empat. Jenengan termasuk sing pundi, nanti kita lihat. Saya termasuk yang mana, jenengan yang mana, nanti dilihat. Mudah-mudahan kebagian sing paling apik nggih. Ya, jenenge wong njaluk lak kena milih mesti milih sing apik. Apik tur manfaat. Ana kalane apik mboten manfaat. Maka kenapa ada istilah sehat wal afiat? Wong niku lak sehat tok tanpa afiat, nyuwun sewu, kesehatannya tidak akan bermanfaat. Badannya sehat, kuat, tapi nggak afiat. Dadine preman, dadine maling, dadine garong. Sehat, kuat, manfaat, afiat. Ah, niku dadine tentara, bela negara, polisi, ngamanke negara dan selanjutnya. Minimal dadi Banser, ngamanke pengajian. Wong sing paling ikhlas sak donya niku. Niku soalnya sehat lan afiat. Wonge ayu, afiat. Alhamdulillah menutup aurat, menjaga semuanya. Wonge ayu tapi mboten afiat, bisa jadi pemandu karaoke umpamane. Soale ora afiat. Bondone oke tapi mboten afiat, mung entek dienggo maksiat. Tapi bondone oke, afiat. Bondone dienggo manfaat. Nggih budalke umroh, nggih pengajian sak piturute. Bundamu punya kurma ya, Sang, ya? Ah, nanti kabeh dikei kurma. Siji-siji. Engko. Aku mungkin bungkusi kurma, tapi kurma sing gede-gede nih, sing mejol nih kalau, sing larang nih kalau. Eh? Oh, sudah. Oh. Innama dunya li arba'ati nafarin. Sak temene donya niku kagem empat golongan. Nomor 1. Nomor 1 nggih. Abdin razaqahullahu malan wa ilman. Nomor 1. Kayak sing penerjemah kayak wis ra mangkat to? Sing ngene-ngene ki ra mangkat. Eh? Yang pakai bahasa isyarat tuh nggak berangkat. Oh, nggak berangkat. Apa diganti Pak Danrem kayak gini? Tapi loh, Dan, aku seneng ya malah ra mangkat ya. Karena banyak manfaatnya itu untuk teman-teman tunarungu, tuna wicara itu akhirnya dia ngajinya pakai ini gini. Abdin razaqahullahu malan wa ilman. Yang pertama. Kula niku sakniki lak ngomong bahasa Jawa tok diprotes niku nggih. Nggo bahasa Indonesia. Yang pertama, Abdin razaqahullahu malan wa ilman. Seorang hamba yang Allah anugerahkan kepadanya harta dan ilmu. Jadi langsung dua hal. Satu, malan bondo ilmu, bondo wa ilman lan ilmu. Muga-muga termasuk jenengan iki. Sugih tur alim. Lah, jenengan persani teng TikTok niku lak Ki Yai Mim niku tak sugih banget nggih. Dum-dum duit. Sapa ngerti dalu niku jenengan didum. Nah, sing jawab amin niku jelas mental kiri niku. Kudune jenengan kula ya iso melu ngedum ngono, malah amin. Kan aku jadi malu. Yang pertama, seorang hamba yang Allah berikan kepadanya harta dan ilmu. Fahuwa yattaqi fi malihi. Maka dia pun bertakwa kepada Tuhannya dengan hartanya itu. Wa yasilu fihi rahimahu. Menggunakan hartanya untuk menyambung tali silaturahmi, untuk menyambung kekerabatan. Wa ya'lamu fihi haqqon. Kemudian apa? Mengetahui bahwa Allah yang memiliki dalam hartanya. Dikasih harta, dia tahu bahwa yang memiliki harta ini sesungguhnya adalah Allah. Fahada bi afdolil manazil. Maka golongan ini adalah derajat yang paling mulia di sisi Allah. Saya ulangi. Golongan pertama, seseorang yang dikasih oleh Allah tidak hanya harta tapi juga ilmu. Dengan hartanya dia bisa menggunakannya untuk nyambung silaturahmi. Karena ada kalanya begini, Bu, Pak. Ada kalanya orang itu punya harta justru memutus tali silaturahmi. Buktinya apa? Ketika miskin apikan, ketika sugih dadi ora apikan. Ketika miskin semanak, tapi sugih dadi lali karo koncone. Nggih napa mboten? Enten sing model ngoten niku. Kerene guyub, sugihe lali. Niki ora yen wong ning lali aku. Nggih napa mboten nika? Enten mboten model tanggane jenengan sing ngoten niku? Takono Gus Lil niku, pas mondok bareng-bareng, ngliwet bareng, ngrowot bareng. Begitu gede sugih lali karo kanca kamare. Enten apa mboten? Enten. Jadi orang yang golongan pertama niki seharusnya apa? Wayasilu fihi rahimah, menjadikan hartanya itu untuk nyambung tali silaturahmi. Jangan kemudian derajat ekonominya diangkat oleh Allah tapi silaturahminya rusak. Karo dulure malah lali. Kerene kenal, sugihe mboten kenal. Karena apa mboten? Begitu diparani koncone sing ketoke kere, mergo didelok saka adohan rupane kaya kotak infak. Alah, kayak paling ngarepe utang kae. Tutup lawangnya, ra gelem nemoni. Jediet. Utawa sugih anyaran, iso mangan enak, tanggane luwe, nutuki piring malah banter banget. Teng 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 teng. So bakso. Kula niku sing kula suwun kali Gusti Allah niku. Jangan sampai apapun titipan Allah kepada saya itu yang merasakan manfaatnya hanya saya sendiri. Saya nggak mau. Mula kula niku paling cerewet kali Bunda. Saya itu orang yang sangat cerewet kepada istri. Kalau Bunda itu seneng nyimpen barang ning kulkas. Lah, wong lanang kali wong wedok niku lah beda. Lah, wong lanang kaya kula niku semakin cepet entek, semakin bagus. Lah, wong wedok kan beda. Nggih sesuk. Santrine, Bah, santri. Lah, kula mboten. Bun, kae lho ndang baginen. Tapi nggih kudu ana sing ngoten. Bojone rada kepiye, sing lanang kudu tegas. Jangan sampai bojone ngono, sing lanang ya melu ngono. Saya nggak mau kemudian menumpuk makanan terlalu banyak di kulkas niku kula mboten seneng. Mula lek iso ndang dientekke, kae ndang dibagi santri, Bun. Ngopo ning kulkas barang. Bosen kula ndelok panganan niku. Apa meneh kula niku bar mangan awan, sore niku kudu tak kekke wong. Lak mangan meneh wis pegah kula. Kekke santri. Eh? Sayange omahmu adoh. Napane, napane? Bungkus ke? Lah, wong jamaah niku ki nyuwun sewu, teko ora nggawa apa-apa. Engko barange pondok digawani mulih, alasane ngalap berkah. Wis. Kalau Gus Ulil, piring ana gambare Abah gawa mulih, ngalap berkah. Muk ini ki apa jenenge ki, cangkir gede kae ana gambare Abah, ngalap berkah. Untung siji. Kok moro-moro nang pondok, "Bah, Bunda, aku beto ngalap berkah," ya matamu kuwi aku. Eh, jan. Lah wong awake dhewe kan sudah membiasakan ya, Pak Danrem ya, tidak menerima apa-apa dari jamaah. Makanya lan jenengan dugi pondok wis rasah nggawa. Dari dulu kan saya wasiat, kalau datang ke pondok nggak usah bawa apa-apa. Lah ngene, kiai-kiai liyane jenengan teko sowan nggawa beras, nggawa gula. Lah teng pondok mriki mboten usah. Wis ra infak-infakan, rasah nyangoni sak piturute. Sing penting jenengan seneng. Kula mun seneng ngoten niku. Lah kok jenengan dadak ngalah berkah, piring digawa, gelas digawa. Oh, pinter lah ngalah berkah ki, jan jan aku ngono. Aku ki blangkon iki lho iso entek tenan, gitu loh. Ya Allah, blangkon niku. Jaluki kabeh. Tapi nggih mboten napa-napa. Niku bagian dari harta yang yattaqi fi mali, menjadikan kita tambah bertakwa kepada Allah, wa yasilu fi rahimah, menjadikan harta itu sebagai wasilah menjalin silaturahmi. Menjalin silaturahmi. Contoh yang paling konkret umpamane, Yai Mim tindak saking Malang. Kok bondone Abah niki manfaat. Yai Mim tindak te Malang, nggo kula tumbaske tiket umpamane. Tumbaske tiket itu bagian dari wayasilu fihi rahimah. Lah mboten duit duit kan mboten sakit, Yai. Makanya kalau orang bilang duit itu tidak menjamin bahagia. Iya, kalau sedikit. Duit itu tidak dibawa mati. Iya, memang duit itu untuk yang hidup. Bukan untuk yang mati. Gini apa mboten? Duit itu bukan segala-galanya, iya, tapi segala-galanya butuh duit. Saya itu sekarang malu ada ungkapan, kiainya naik Pajero, bunyainya naik Alphard, santrinya disuruh nguli. Itu bahasa orang yang nggak pernah mondok. Nggih mboten, Gus Ulil? Isin kula ngarang mawon. Kok sekarang ada bahasa ngeten? Di pondok pesantren stop nguli, semuanya bangunan pasrahkan kepada tukang. Orang yang pernah mondok tidak akan pernah mengatakan itu nguli. Roan itu bukan nguli, tapi tabarukan, ngalap berkah. Itu bukan kewajiban dari kiai, tapi inisiatif dari santri. Jadi orang yang mengatakan kerja bakti di pondok itu nguli, saya pastikan orang itu tidak pernah mondok. Karena beda antara nguli dengan roan. Nguli itu kerja apa? Kerja, kalau roan itu tabarukan. Makanya orang-orang yang nggak pernah pondok nggak usah ngomentari pondok. Nggih napa mboten? Lah kaya pondok Al Khazini Buduran sing wingi kena musibah. Dari pondok itu jenengan pirsa alumninya siapa? Mbah Hasyim Asy'ari. Sinten malih, Gus? Mbah Khalil, Mbah Wahab. Dari situ semua. Kok sekarang dengan entengnya anggota DPR mengatakan apa? Izin pondok pesantren tersebut bisa dicabut. Hei, anggota DPR. Orang mak, mungkin kamu sekolah. Orang Pondok Buduran itu sudah memberikan sumbangsih banyak kepada bangsa ini. Alumninya Mbah Hasyim Asy'ari, alumninya Mbah Wahab sing gawe lagu Ya Ahlal Wathon. Anda anggota DPR yang mengatakan demikian, sumbangsihmu untuk negara ini apa selain ngerepoti negara ini? Betul? Lah wong saiki nyuwun sewu. Dengan santainya mengatakan itu pondoknya akan kita cabut izinnya. Selama ini sumbangsih pondok dengan sumbangsih anggota, oknum anggota DPR yang seperti itu, kira-kira lebih banyak sumbangsih pondok kepada bangsa ini atau oknum anggota DPR yang seperti itu? Pondok. Kok malah dipadake nguli karo rohan iki kepiye to? Dul dul iki. Gigi iki lakon apa torun, run. Gemes kula. Kula iki lak ngomong kathah engko viral meneh. Saiki sing viral ya Imim wae lah, aku rasah viral, aku iki wegah. Kula niku lawan viral-viral wis kesel kula. Ngono kuwi Yai Mim tindak mriki iki ngomong ngoten iki. Wah, Miftah pansos karo Yai Mim. Wah. Lah kaya abah ki arep pansos apa meneh? Nggih napa mboten? Nah, saiki tak kaya dalile jenengan, men jenengan mantap. Iki lak sing dalil iki kaya Gus Ulil iku sapal banget, Gus Jaroh niku sapal banget. Jadi ana bahasa ngeten. Niki khasanah ulama sufi itu mengatakan ngeten. Mbah Yai Mim niki lak guru tasawuf nih. Niki ana bahasa ridon nas ghayatun la tudrak waridallah ghayatun la tudrak. Jadi keridhaan manusia adalah tujuan yang tak akan pernah bisa diraih, sementara keridhaan Allah adalah tujuan yang tidak boleh ditinggalkan. Kemudian apa? Fatruk ma la yudrok wala tatruk wala tadruk ma la yutrok. Maka tinggalkanlah apa yang tidak dapat diraih dan jangan tinggalkan apa yang wajib untuk diraih. Jadi yang perlu diraih niku ridhone menungso napa ridhone Gusti Allah? Ridhone Gusti Allah. Kalau kita menghabiskan hidup untuk mencari pujian manusia, nyuwun sewu, tak akan pernah semuanya puas. Gak bisa semua orang itu seneng sama saya. Wong sing seneng kalih kula mboten seneng kalih Yai Mim. Yai Mim tindak ke sini orang mengatakan, ngopo ke Yai Mim orang ini Miftah barang. Arep golek-golek. Tapi lak sing seneng karo Yai Mim ra seneng kalih kula mengatakan, ngopo Miftah ngundang Yai Mim, dumeh viral diundang. Niku wau. Ridon nas ghayatun la tudrok. Kalau kita mencari ridhonya manusia ora ana puas, ora ana enteke wis. Nggih napa mboten? Kok kowe menungso seluruhnya, kamu memuaskan suamimu saja supaya semua apa yang dimau suamimu itu terlaksana, ora bakal iso. Apalagi suami suruh memberikan apapun yang menjadikan istri puas, ora bakal iso. Apa meneh wong wedok jilbabe coklat, wis angel niku tak kandhani. Angel angel. Kula wingi ular-ular manten wali kota Tegal. Saya bilang begini, salah satu hal yang perlu dipahami oleh suami itu adalah kecemburuan dari seorang istri. Karena cemburu seorang istri itu sudah ada sejak Siti Hawa. Siti Hawa itu cemburu dengan Nabi Adam gara-gara Nabi Adam pulang kemalaman. Pada saat itu Siti Hawa adalah satu-satunya wanita di dunia. Gak ada perempuan lain saja, Siti Hawa cemburu gara-gara Nabi Adam pulang kemalaman. Satu. Nomor dua, Siti Aisyah itu cemburu dengan Siti Khadijah. Soalnya apa? Setiap saat Kanjeng Nabi menceritakan Siti Khadijah, Siti Aisyah cemburu. Padahal Siti Khadijah sudah meninggal dunia. Bahkan perempuan itu dengan orang yang sudah mati saja masih cemburu. Sing lucu meneh Siti Zulaikha, bojone Nabi Yusuf, itu cemburu dengan tanah. Kenapa? Karena Nabi Yusuf setiap kali bertemu dengan Siti Zulaikha yang dilihat adalah tanah. Karo tanah barang mati we cemburu tak kandani. Makanya para suami ingat, kalau istrimu cemburu jangan didebat, gak usah banyak ngomong. Karena yang kamu hadapi itu perasaan dan hatinya, bukan akal dan pikirannya. Jadilah bojomu cemburu, kowe meneng. Jarno wae. Setelah meneng 2 jam, 3 jam, 4 jam, 5 jam mau takoni, sak janjane ana apa to, Dik? Sing wedok mesti jawab, "Mas, seprono seprene iki awakmu tetep ora paham." Bu, bayangno. Wong lanang kon paham piye? Wong kat mau awakmu meneng lho yu. Kok iso-isone, Mas, kok awakmu kebuangeten to? Ngono kok ya ora paham. Bayangno, Pak. Kita disuruh menafsirkan bayangan istri yang tidak pernah diungkapkan dengan kata-katanya, suami harus paham padahal dia tidak ngomong. Ayo, menungso paling angel sak donya kuwi. Kono mikir apa lah dia mboten paham nggih. Kok iso-isone kon memahami iki lho. Napa ciri-cirine jilbabe? Aku lak ndelok sinetron kae seneng aku. Kadang-kadang ndelok sinetron Indosiar kae ya udah bilang, ya Allah. Sing wedok mau meneng iki. Sing lanang marani. Yang sebenarnya ada apa sih? Hah? Kamu nggak paham? Lah, kok iso iki lho? Wong lanang kok iso kon nafsirke utekmu sing ra ketok iki lho. Eh, sing teng mriko nggih napa mboten? Kok memenangan men kowe karo wong lanang? Wong ora ngomong kok sing lanang kon memahami iki lho, kok ngendi lho. Le mumet sing lanang kuwi. Maka jangan habiskan hidup untuk mencari pujian manusia karena tak akan pernah semuanya niku puas. Ora iso, muaske pasangan mon mboten saged kok. Maka yang perlu kita cari apa? Fokuslah kepada ridho Allah. Sebab Dialah yang jika ridho akan menenangkan hati, melapangkan jalan, menundukkan hati manusia untuk mencintai kita. Dadi awake dhewe niku ora ndelok. Mila kula wingi nonton bal-balan teng Jeddah kali Bunda, wong loro tok. Ndelalah tribun kula niku isine wong Arab kabeh. Jadi salah nggon. Indonesia lawan Arab, saya duduknya ning tengah-tengah wong Arab. Sementara kula niki nonton bal-balan, cangkem kula ora iso meneng soalnya dukung tim nasional Indonesia. Tugasnya Bunda nyuting, tugas kula bengok-bengok. Begitu Indonesia oleh penalti, langsung kula ndonga. Wong Arab kan lah ngomong Indonesia ora paham. Tak ece nganggo bahasa Arab. Begitu meh penalti, tangan kula tak angkat. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wala haula wala quwata illa billah. Orang Arab di belakang saya bilang apa? Maafi gol, maafi gol. Ora bakal gol, ora bakal gol jenenge. Wah, ngejak gelut iki aku ngono. Langsung tak tambahi dongane. Ya Hayyu ya Qayyum, birahmatika astaghis. Meneng cangkeme wong Arab. Delala tendangan penalti gol, diar gol, saya ngomong Allahu Akbar. Sing mburi kula langsung jawab walillahil ham. Takon Bunda niki, guyu ngakak-ngakak niku. Wis seneng kula, wah, menang iki. Delalah kegulan loro, langsung kula dinya. Kene sawale wis seneng e. Malah kegulan meneh, langsung duwe cah cilik-cilik di kula ngarep kula. Ya Allah, aduh. Jarene Bunda, "Bah, engko lek dia diantemi piye bagi, Bah?" Ora apa-apa, Bun. Kok sampai Abah dukung timnas diantemi viral meneh, Bun, aku ngono. Ya Allah. Sing lucu, sing penalti kedua Gus Ulil, Pak Kiai Mim. Penalti kedua kan dia niteni. Karena penalti pertama saya ndonga Allahumma lakal hamdu. Lah, begitu penalti kedua, wong Arab mus mulai ngece kula nganggo donga kula. Ah, Allahumma lakal hamdu. Nah. Langsung tak ganti dongane Allahumma la mani'a lima ataita wala mu'tiya lima manata. Ya Allah, jenengan ngersake gol, wong Arab niki rasa nolak ya Allah, kula ngoten niku. Insyaallah. Maka sing digoleki ridhone Allah mawon. Mila nyuwun sewu. Kaya yang dihadapi sama Yai Mim hari ini, nyuwun sewu. Nggih kita nggih Yai Mim nggih santai-santai mawon. Wong Yai Mim niki tiyang tasawuf kok. Wong sing digoleki niku ridhone Gusti Allah. Maka kula matur, saya nggak ada urusan dengan masalahnya Yai Mim, tapi dengan siapapun kita wajib mencari ilmu. Ngangsu kaweruh, golek ilmu. Makanya saya bilang, tetaplah mencari ilmu. Karena tanpa ilmu aku rugi. Tanpa kamu aku bisa cari lagi. Iya. Ngono, mana si jomblo-jomblo ingat. Tetaplah semangat walaupun kamu tidak punya penyemangat. Iya. Til, til. Kula tenan kayak wingi. Nonton bal-balan wong loro ning tengah wong Arab. Bunda niki, iki mboten salah tempat, Pak. Ya piye meneh aku ya, Mas. Dilakoni kok aku. Wong loro gua agak bengok-bengok ora karo-karuan. Lucu. Mafi gol, mafi gol. Kene bengok-bengok gol, kono-kono ora gol, ora gol, ora gol. Ah, tak pisuhi kono ya ora paham aku. Niku nggih, golongan pertama niku muga-muga termasuk golongane awake dhewe. Siapa orang yang Allah beri malan bondo, nomor dua ilman ilmu, yang menjadikan ilmu dan hartanya menjadikan kita tambah bertakwa kepada Allah. Amin. Kemudian bisa menyambung tali silaturahmi, dadi wong sugih ora sombong karo kancane, ora sombong karo tanggane, bahkan harus lebih baik dengan tetangganya. Lah, bunda ini baru ulang tahun wingi wis mikir meneh, "Bah, sesuk ulang tahun tahun depan, lak wingi bagi 15.000, bah, berarti tahun depan harus lebih banyak." Bunda wis mikir niku. Wingan bagine sembako 15.000, 20.000 masyarakat sama jamaah. Bunda wis mikir, "Bah, tahun depan sembakonya harus lebih banyak." Dengan amin mawon, amin Allahumma amin. Ya sapa ngerti lah tahun ini bisa memberangkatkan 43 jamaah umroh, mudah-mudahan tahun depan iso 100. Amin. Duitnya saya kok ngerti, urusannya Gusti Allah kok. Ngopo kok mikir? Ben dipikir karo Gusti Allah. Saya tak takon masalah rezeki. Kan awalam yara annallah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Tak takon. Rezeki itu kita dapatkan hakikatnya karena Allah bagi atau karena kita cari? Karena Allah bagikan atau karena kita mencari? Eh? Sing jawab mencari ngacung. Tak takoni alasane. Ki ibu sing ngungu. Kayak mik iki. Lah bener tak sangoni. Iki mik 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 mik. Iki ibu iki. Tak takon. Sik. Enggak, yang mencari. Jawab, mencari. Ini ibu ini, ibu ini. Enggak, kalau mencari kenapa? Alasannya apa? Rezeki itu hakikatnya diberikan yang kita dapat itu karena Allah bagikan atau karena kita mencari? Mencari karena usaha. Mencari karena usaha. Bener tapi kurang tepat. Ya, 300.000. Sing jawab dibagikan ngacung. Sing ono, sing ono kae, sing ono. Kayak ibu sing bingung biru kae. Alasannya apa? Sing biru ngarepmu ki lho. Ah, itu ibu A. Ibu siapa namanya? Assalamualaikum, Mbah. Salam, Bu sinten? Bu Juminten. Juminten. Beli santan dapatnya susu. Bu Juminten kok kamu kemayu? Menurut Bu Juminten, hakikat rezeki itu dibagikan oleh Allah atau kita yang mencari? Dibagikan. Alasannya apa? Alasannya apa? Mencari berkah dan ilmu. Mencari apa? Mencari berkah dan ilmu. Cari rezeki. Rezeki. Oh, rezeki. Terus? Apa ya? Iya. Beli santan ngidak beling. Bu Juminten, aku pusing. Wesnya sangonnya 300 ya? Ya, terima kasih. Terima kasih, Mbah. Ya, rumahmu mana, Juminten? Di Wates. Oh, Wates. Wates Kulon Progo. Ya. Masya Allah. Oh, ini calon istrinya Fadil. Terima kasih. Assalamualaikum. Allahu yabsutur rizqa liman yasha. Niku berarti apa? Hakikatnya rezeki itu dibagikan oleh Allah. Kalau hanya sekedar kita mencari, buktinya banyak orang mencari tapi tidak mendapatkan. Cuman nyuwun sewu, hakikat rezeki itu memang dibagi. Pertanyaannya dibagi untuk siapa? Untuk mereka yang inisiatif. Yang inisiatif siapa? Yang bekerja. Jadi nyambung. Hakikat rezeki itu sebenarnya dibagikan oleh Allah. Dibagikan kepada siapa? Mereka yang punya inisiatif. Siapa yang punya inisiatif? Yang mau ikhtiar. Soal kathah napa titik niku wis ana beda meneh urusane. Inna min ibadi laman la yasluhuhu illal ghina. Ada sebagian hambaku, kata Allah, yang lebih baik baginya itu menjadi orang kaya saja. Soalnya napa? Walau afqartuhu lafsadat alaihi dinahu. Karena kalau seandainya dia itu fakir, dia itu miskin, malah rusak agamanya. Tapi sebaliknya, wa inna min ibadi لمن لا يصلحه إلا الفقر. Ada sebagian dari hambaku yang saya takdir menjadi orang miskin. Kenapa? ولو أغنيته لأفسدت عليه دينه. Karena kalau dia kaya malah rusak agamanya. Contoh nih, miskinnya dia baik, kayanya rusak, Sa'labah. Miskinnya bendina ning masjid. Begitu wedhuse akeh malah lali karo masjid. Mila kula niku mikir, napa kok Gus Jaroh wedhuse ora akeh-akeh banget. Soal Gus Jaroh kakean wedhus malah ra gelem sholawatan, ra gelem mujahadah, ra gelem ning masjid, sibuk ngurusi wedhus. Ndi bocahe mau? Roh roh. Soalnya Sa'labah niku kakean wedhus malah ra gelem ning masjid. Mila oke, Jaroh ki ngono kuwi duwe titik. Ngene, dodol payu neh loro, telu, papat. Lah kakean wedhus, ngono malah dadi rupane kaya. Ya Allah. Sik sadurunge kula caos-caos atur-atur. Jadi niki wau. Sing nomor siji niku wau, kita dituntut tidak boleh iri dengan rezeki siapapun. Tolong dihindari niku. Aja iri karo rezekine wong liya. Soalnya nyuwun sewu, الله يبسط الرزق لمن يشاء. Yang menghendaki orang itu dapat rezeki hanya Allah. Abah iso ngumrohke wong niku mboten mergo Abah sugih, tapi mergo Allah ngersake Miftah iso dadi wasilah ngumrohke jamaah. Umpama takerane sugih, kula mboten saged. Mboten saged. Wong kula niku dhuwit kula pira? Kula ya ora ngerti. Bunda ora ngerti kok. Wong kula niku mobile pira kula ya ora ngerti. Mila kok ana tuduhan kiai numpak Pajero, bunyai numpak Alphard ku duwite jamaah. Jenengan tau nyumbang kula napa mboten? Teng mriki teng kotak infak napa mboten? Kira-kira kula tau mangan duwite jenengan napa mboten? Niku nyuwun sewu, tuduhan-tuduhan yang sangat keji, yang sangat menyakitkan bagi insan pesantren. Tapi nggih nyuwun sewu. Wong urip niku prinsipnya ngeten. Hari ini kita disukai, esok mungkin kita dibenci. Hari ini kita dipuji, esok mungkin sebaliknya. Mila rasah kaget, karena dunia ini terus berputar. Begitu juga dengan manusia. Tidak seharusnya kita berharap terlalu banyak. Sebab yang sangat kita percaya pun bisa berubah. Wong niku apik kalih awake dhewe selama kemauannya kita turuti. Sekali saja kita tolak, dia akan menjadi orang yang paling buruk sedunia. Nggih napa mboten? Mila sakniki jenengan kula latih sugih. Latihan sugih niku nyuwun sewu latihan lomo. Kira-kira nyuwun sewu. Kalau pengen jadi orang dermawan itu dimulainya ketika sudah kaya atau ketika masih miskin? Miskin. Contohnya ngeten. Jenengan punya uang 10.000, kira-kira lak kon nyumbang 1.000 kira-kira abot napa mboten? 10.000 diminta 1.000 berarti berapa persen? 10%. Tapi jenengan mboten abot. Duitmu piro? 10.000. Boleh nggak saya minta 1.000? Boleh. Tapi gantian. Besok jenengan punya duit 10 miliar, diminta 1 miliar. Entuk napa mboten? Itu hakikatnya apa? Orang itu semakin kaya semakin pelit. Duwe rokok loro, 2 ler. Koncone teko, aku njaluk rokoke bro, dikai siji napa mboten? Satu dikasih. Padahal 50%. Lah jenengan duwe wedhus 100, dijaluk 50%. Kira-kira dikaike napa mboten? Itu hakikatnya orang itu semakin kaya semakin pelit. Mumpung jenengan tasik dereng sugih, mang dadi wong lomo. Soalnya jenengan sesuk lak sugih niku berpotensi pelit. Apa meneh jilbabe ireng. Itu logika itu bener loh dan. Kita itu kalau masih miskin hartanya diminta 50% dikasih. Duwe nasi bungkus loro. Temennya luwe. Aku lapar bisa nggak dibagi nasi bungkusnya? Dua dikasih satu. Dielekke. Dadi Gusti Allah niku nyindir tapi menehi solusi. Lah, wong sakniki rata-rata iso nyindir tapi ra menehi solusi. Gusti Allah niku nyindir tapi memberi solusi. Ini tempat mustajabah. Kalau kamu hanya minta dunia tok, kowe rugi. Kawulaku, carane piye? Mau tambahi wa fil akhirati hasanah. Sing paling penting napa? Lak donyane apik, akhirate apik, akhire waqina adzabannar. Dijauhkan dari siksa api neraka. Itu artinya apa? Pengen dijauhkan dari siksa api neraka, waqina adzabannar niku syaratnya loro. Donyane apik, akhirate apik. Wong akhirate apik, donyane mboten apik dereng jaminan. Salate bendina, tapi nyuwun sewu, anake mergo ora ana sing ngopeni, enggak digoleki nafkah, akhirnya anake dodolan narkoba. Bapake akhirate apik, tapi donyane mboten apik. Maka seperti ini tidak bisa menjadi waqina adzabannar. Donyane apik, akhirate ora kecekel, nggih mboten waqina adzabannar. Mila kula niku mboten seneng, wong niku duwe duit mau ditumpuk tok. Rugi. Dan kita itu kerja 24 jam, uang ditumpuk tok, enggak dinikmati. Akhirnya napa? Delalah mati. Yo lah anak bojone ngerti, ora ngerti. Sing bapakne mati malah anake narkoba, anake nakal, akhirnya duitnya ora manfaat. Mila kula matur kalih Bunda, jadilah orang yang bisa mencari uang dan bisa menikmati uang. Termasuk kula ngumrohke jenengan sing keduman itu dalam rangka menikmati hasil kerja kula. Jadi kula niku pengen, demi Allah, Bu, umpama Gusti Allah niki terus ngaten niki, kula pengen jenengan kabeh niku iso ziarah Makkah Madinah. Sing penting yakin riyen, melu seneng riyen. Kok sampai mati rong mangkat, kula yakin jenengan termasuk orang-orang yang dihitung ziarah Makkah Madinah. Tapi lah jenengan belas mboten seneng, ya ora bakal. Mila jenengan mulai nyicil, mbok duwe duit apa ora duwe 500.000, mulai nyicil gawe paspor. Niat muga-muga ndang diceluk. Kok sampai mati wis duwe paspor rong mangkat ora apa-apa. Takoni karo malaikat, man rabbuka, sapa pangeranmu? Allah. Man nabiyuka? Muhammad. Ma kitabuka? Al-Qur'an. Eh, Siti, nggih kula. Kowe kaji apa ora? Mboten. Umroh apa ora? Mboten. Lah, ngopo? Ya salahmu malaikat, ngopo urung mangkat kok wis mau pateni. Rampung. Kan niate, Gus. Wa innama likulli imri'im ma nawa. Ayo, saniki sing butuh banget, ra nduwe beras, ndek napa ngacung. Ayo, ayo, ayo. Ndi, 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 ndi? Tak. Ya, ndi, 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 ndi? Ndi sing butuh, ndi sing butuh? Ndi sing butuh banget? Hah? Sing pundi? Ndi, ndi, nggih wis, nggih wis. Gantian nggih. Nggih, samping sana juga nanti. Mbah sinten namine? Mbak Semiati. Sinten? Semiati. Semiati. Semiati dalemnya pundi, Mbah? Bantul Bulus Kulon ngene yo amin nge lho. Bakul Iya. peyek. Halo. Nggih. Tasik kagungan garwa? Gadah nggih. Gadah. Jenengan ngersakake napa? Kula Nggih. nyuwun beras. Kok cengengesan? Kula Ngersakake kita napa? Mbah, ten niki garang dereng gadah masjid to, lek kula teriku pun suwe banget lho, bingung. Maksudnya? Dereng damel masjid iki mriki kula bingung. Maksudnya dereng di masjid, masjid napa? Riki ten riki. Oh, teng mriki tak dari sebelum ada masjid. Nah, bingung kula pun 10 tahun to ten riki le ngaji terus. Nggih. Jenengan melu ngaji pun pirang tahun? Ayo pun suwe kedereng di masjid ngaji Oh, terus. berarti sekitar 12 tahunan nggih. Nggih. 12 13 tahun. Nggih. Napa sing badhe diaturke napa? Napa Bu nih? Semiati pengen ngaturke napa? Kula. Nggih. Gelangmu gede-gede ngono. Oh. Hah? Palsu? Hah? Tombo kula. Napa? Hah? Tombone iki kok sakit iki. Oh, ajeng njaluke kancane. Nah, iki pernah adikku. Napa adike napa? Niku wong ngombe es sesek. Oh, sesek. Aduh. Betah napas buatan. Ayo cah, kameramen kuwi kana. Napa, napa, napa? Kalih kula. Sakit napa jenengan? Jenengan kerja napa? Semekrang, semekrang. Ngomong. Kok ngomong? Ngomong putu. Tasik kagungan garwa. Gadah. Momong anake napa momong bapake? Eh, ngomong putune. Jenengan sak rombongan iki wau. Nggih, sak Nggih, bis. Sak bis. Nggih. Wis bismu nggih tuku bakso tak kei 500 nyo. Sing pas, Dre, iki piye lah milih, Dre, Dre dikandani kok. Nggih. Napa, Mbah? Beras, kayak. Bapak kula. Iki nggih. Mbak sinten namine? Sekedap. Suyati. Niki ngagem anggap ngagem mik Oh, ben krungu. nggih. Namine sinten? Kula Suyati. Mbak Suyati daleme pundi? Kula Demangang Tangisan. Tangisan Bantul. Mboten mung mriki Oh, Kali Tirta. Oh, Kali nggih. Tirta. Tasih kagungan garwa. Tesih, bojo kula pun karo tengah tahun mboten iso napa-napa, mung lekar mawon, mboten goro. Mboten goro. Mbak Suyati kerjane napa? Kula wane dodol, sakniki mboten entuk anake. Sakniki teng dalem. Nggih. Untuk hidup sehari-hari saking sinten? Nggih mung dikeki anak mung ngangge sambel lah nika. Tangga kula kathah. Anake kerjane napa? Anake ya mung biasa ming laundry napa enten niku Oh nggih, anak sing kula. pengen sing ajeng diaturke kalih kula napa, dawuh napa? Ajeng nggih, ajeng anu paringi napa napa. Miki. Oh, di bawah paling mite. Nggih. Oh, Napa? Ngersake napa sakniki? Nggih anu manut bapak. Nggih bojo manut bapak nggih. Nyuwun ngapunten nggih, Pak, nggih. Mboten gadah beras. Mboten gadah beras. Estu. Mboten goroh. Nggih. Nggih. Nang omah mboten gadah beras blas. Mboten beras-beras, mung gadah antarane setengah kilo lah niku anak Oh, kula setengah enten. kilo. Anak kula enten. Ndak kula darani goroh. Bojo kula pun karo tengah tahun mboten iso napa-napa. Mboten nyambut damel. Mekar mawon mboten goroh sesuk. Nggih. Anu, daleme pundi? Demangang Tangkisan. Demangan Tangkisan. Nggih. Mboten goroh mungkin lah niku anak kula nggih enten. Suyati. Nggih kula sok dina sowan mriki. Nggih, kula aturi 1 juta damel tumbas beras nggih. Lah, Bapak. Nggih. Matur nuwun Cekap, nggih. Pak. Nggih. Matur nuwun. Nggih, semangat nggih. Nggih semangat. Nggih, Mengke nggih, gek niki mengke kula anu sisa kula paringke Mbah Kakung nggih. Nggih. Mbah Sutiman ngoten. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Sampun. Sampun. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Alah, saestu mboten goro kula. Nggih, dalem pitados. Nggih, jenengan men oh tengah tesih mboten napa-napa. Engko ndak darani omong mawon niku ala. Nggih. Oh, nggih. Nggih. Ngapunten. Bapak kajenge sugih arta nggih. Ya Allah. Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih. Pun cekap to niki. Nggih, sampun. Nggih. Nggih. Kula le mantuk nek pun rampung jenengan. Nggih. Kula nggih mesti sowan mriki. Nggih. Pun nggih. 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 Nggih, mantuk. Nggih, pun mboten napa-napa. Kayak sing lek iso nunjuk kancane sing butuh tenan ngoten lho. Nggih. Oh, dompete kosong nggih. Nggih. Tenan nggih. Kayak sing nambah itu sapa sing langsung listrik? Kayak mau sing tuku bakso kayak mau. Kayak mau kono. Ele kayak nggih, rombongan tuku bakso kayak mau. Mbak siapa namanya? Sebentar sebentar Bu, ditunjuk dulu gantian gantian. Nunggu nggih. Nggih, sampun. Nggih tuku bakso mriko. Nggih. Nggih. Mbak siapa namanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Mboten. Kon joget sing kon joget sinten? Mboten kon joget napa mboten? Kok kon joget? Mboten. Nggih. Mbah, Nah, saya Nasiroh, Mbah. Mbak Nasirah dari mana, Mbak Nasirah? Dari Cilacap, Sidoarjo. Dari Cilacap. Kamu dari Cilacap? Iya. Masya Dulu Allah. pernah naik panggung sama Abah, pernah bertanya sama Abah juga. Di mana? Di pengajian di Cilacap? Di Sidoarjo Wanareja. Masih ada videonya, Pak. Iya, kenapa? Kamu Udah. kesini kenapa? Ini tentang diri saya sendiri ya, Pak. Saya dong akhirnya. Pak, saya 2 tahun lalu pernah dibawa sama saudara. Itu bukan orang pintar, tapi kayaknya kiai, Pak, siapa lah itu. Kiai apa dukun gitu ya? Iya. Nah itu Terus? saya cerita semua masa lalu saya. Itu kiainya tahu semua tentang masa lalu saya, Pak. Tentang masalah orang tua, perasaan saya, terus, Terus? tentang perjodohan. Sampai perasaanmu tahu? Tahu. Wow. Maksudnya, Terus? maksudnya perasaan itu apa ya? Bisa membaca apa yang pernah saya rasakan. Rasaku adalah rasamu ngono kira-kira dari kiainya itu ya. Dari Pak dukunnya itu, terus? Bukan dukun, Mbak, tapi setelah saya cerita semua itu, Bapak tiga apa ngomong ke saya, nanti kamu selama 3 hari, Jumat, Sabtu, Minggu, mandi malam, terus Terus? sholat, Ah. itu. Baca Al-Fatihah tiga kali. Nah, terus kenapa? Terus apa, sama nyebut nama orang tua sama dibacakan Yasin. Nah, terus kenapa? Jadi Hasilnya? doa meluluhkan Yasin. Hasilnya belum ada, Bah. Lah, terus yang kamu tanyakan apa? Saya minta tolong sama Abah gimana caranya biar hidup saya itu tenang, karena semalam itu saya kepikiran terus, Bah. Nggak bisa apa, kalau dikasih tahu sama orang, ini mungkin jodoh kamu, tapi saya itu nggak suka. Oh, kamu belum berjodoh. Belum. Ya Imim ngersake, ya Imim ngersake. Dari yang dulu saya minta doa sama Abah yang waktu di Wanareja sampai sekarang itu belum, Mbah. Gini Apa aja, yang harus gini saya aja, lakukan, Mbah? Gini aja. Nah, oh Fadil, Fadil. Atau nganu Dil, Abah ijabke malam hari, sing ngasih mas kawin Abah. Kalau Mbak Nasiro sama Fadil kayaknya cocok deh. Piye, Dil? Nah. Jadi gini aja Mbak Nasiroh. Pantaskanlah dirimu menjadi makmum, maka imam akan mencarimu. Wah, wes, pokoknya tumindak sing apik, tumindak sing apik. Inna rahmatullah qaribum minal muhsinin. Rahmate Gusti Allah paling cedhak karo wong sing apik. Maka jadilah orang baik. Jadilah orang baik. Pokoknya jangan pernah berhenti menjadi orang baik. Karena innallaha yuhibbul muhsinin. Allah itu mencintai orang baik. Ya, gitu aja. Tapi mau tanya lagi, Pak. Udah, gantian yang lain, gantian yang Enggak. lain. Apa? Kalau menurut Abah, Hah? kan dulu saya pernah tanya, Hah? Al-Fatihah aja nggak usah sama Yasin. Hah? Ini bapaknya minta sama Yasin. Kalau menurut Abah bagaimana? Wis, baca Fatihah yang banyak saja. Ya, kamu pulang ke Cilacapnya nggih sangu. Kayak. Bah, matur suwun ya, Pak. Makasih, ya, makasih. Ndi. Nah. Bah, Ibu semoga- napa nih kok ibu kayak ibu kayak. Makasih ya, Pak. Ya, kepada iki. Ibu kayak seneng, kayak ibu kayak seneng, kayak sing ireng kayak. Kenapa? Habis ini yang sana, habis ini yang sana. Sabar, sabar. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jenengan apa kok dari belakang langsung maju nopo? Pak Bagus, saya udah 3 kali ke sini. Baru 3 kali, ini udah 11 tahun. Enggak, kemarin waktu ulang tahunnya Pak Gus saya ke sini. Oh, Terus oh. kemarin ketemu Ibu sama dari mana? Dari Tegal. Oh, dari Tegal. Namanya Iya, siapa? Bu Siti Maisaro. Siti Maisaro. Saya punya anak 11. 11. Mau Jos. Suaminya masih? Masih itu. Anak sulungnya usia berapa? 26 sama 25. Yang meninggal. Yang paling kecil? Yang paling kecil umur 4 tahun. 4 tahun. Bu Maisarah usianya berapa? 42 tahun. 42 tahun. Suaminya Iya. berapa? Suaminya 40. Usianya berapa? 40. 40. 40 jenengan? Iya, 42 tahun. 42 tahun. Jujur aja saya ngefans sama Gus Miftah waktu ada. Se. Yang sana diam dulu. Waktu aja viralnya Gus Miftah itu saya nangis itu. Saya sama sekeluarga tuh sayang banget sama Gus Miftah. Ya, tapi terima kasih. saya nggak pernah ketemu Gus Miftah. Terus saya dibilangin sama Suaminya kerja apa? Tadinya saya jualan terang bulan, tapi Oh, saya martabak, Lebak iya, Siu itu. Iya, saya dari Tegal. Saya punya anak 11, meninggal 5, masih Pelajaran 6. dari penjual martabak apa? Jangan pernah merasa spesial. Iya. Karena yang spesial saja masih dikacangin. Iya. Minta maaf ya Bagus, saya punya anak 11, meninggal 5, masih 6. Tapi anak saya nggak ada yang Sekarang sekolah. mateng lagi? Nggak ada yang sekolah sama sekali. Loh, kenapa nggak sekolah? Nggak, tapi mereka hafal Quran semua, alhamdulillah. Hafal Quran semua, Iya. luar biasa. Amin. Terus ini kemarin waktu ulang tahunnya Pak Gus, saya ketemu sama Mas Gibran. Saya kan punya anak yang kena leukemia. Saya sudah ngasih kakak KTP sama Mas Gibran. Saya punya tunggakan BPJS Mandiri 3 juta. Kata Mas Gibran, ketemu sama Abah. Tapi saya nggak bisa ketemu sama Abah. Abah siapa? Abah Miftah. Oh, Abah Miftah. Iya. Masa Mas Gibran minta ketemu saya iya, gitu? Maksudnya saya nanti bilang sama Abah, terus itu sama ajudannya Pak Gibran, data saya, kakak sama KTP-nya semua jadi dipegang Sekarang sama Pak tanggungannya Gibran. Apa? Tanggungannya saya ke sini satu silaturahim. Tanggungan. Anak saya yang sekarang yang kan leukemia itu? Iya, terus yang leukemia, terus saya Enggak, ini Tegalnya mana Tegalnya? Lebak Siu. Lebak Siu. Iya. Ini Abah punya orang di Tegal namanya Mas Haryo. Nah, nanti Mas Haryo ke sana. Iya. Mas Haryo ke sana. Butuhnya untuk BPJS. Butuh BPJS. Terus Gini ini nyun sewu, sekarang saya di Sarjito perawatan tulang ekor ini pecah belakang. Insya Allah, Ya Allah. besok tanggal Senin saya mau operasi. Terus saya terima kasih sama Bunda. Kemarin dibeliin obat sama Bunda waktu Hadrah tahun 12 kemarin. Oh, udah lupa bundane malah. Iya, saya dibelikan sama Bunda kemarin, dibelikan obat, itu sempat dibelikan obat. Jadi saya Terus kesini sekarang yang dibutuhkan BPJS apa di Sarjito? Di Sarjito untuk ya sehari-hari saya bingung, alhamdulillah dari BPJS, tapi untuk sehari-hari kami nggak ada sama sekali. Yaudah, kamu tak Nyuwun kasih sewu. yang untuk sehari-hari di Sarjito ya, Iya, Ibu terima ya. kasih. Tak kasih 2 juta nyo. Ya, alhamdulillah rabbil alamin. Permisi. Nyuwun sewu. Permisi ya, Bu. Maaf ya, Bu. Yang sakit siapa jenengan? Saya ini. Tulang ekornya sakit. Oh, ampun, ampun dibuka, ampun dibuka, ampun. Maaf ya. Enggak, memang sakit, Mohon beliaunya maaf sakit. Ya, saya soalnya saya minta maaf banget. Ini saya sama suami sama Suaminya anak mana umur 4 suaminya? tahun. Suaminya mana berdiri? Itu. Mi suami. Za. Manggil suaminya Za gitu. Ya, saya namanya anaknya yang pertama Azza Maulana Ibrahim, Terus? saya panggilnya Azza. Wah, Za. Mana suaminya? Oh, itu. Oh. Itu sama anaknya itu. Yaudah. Itu suami saya sama anak saya yang umur Yaudah, 4 tahun. ya. Terima kasih Pak Ya, Gus, mudah-mudahan ya. panjang umur, sehat Amin. selalu, berkah barokah. Amin, amin.